rekan sukin kalu seperak kagem sanggung program Soso Tresno Seni Budaya. Campur sari iki ngono campur sari taruna muda laras campur sari sampai ngeden kene lho nduk sayu. Tembangmu mau meninggal katresnan. Katresnan ditinggal karo sapa? Enggak jane. Ya, rumah saku kak ya. Iki alhamdulillah ndo katimbalan saking RT ini Bapak Wahono. Nggih. Ya RT 3 RW 3. Iki dalam rangka acara menika halal bihalal ndo. Halal bihalal. Mergo Kupatan masal. Waja kupatan masal barang ki masal. Lihat rono ki isine kupat tok. Botenan, sampeyan semangan kupat urung? Dereng. Urung. Ah, ngapusi. Nah, ngapusi urung? Ngapusi porong. Ngapusi ora? Ora Mas Eta. Suaramu maling ngene to, Nduk. Tenan ndak ngapusi? Ora Mas Eta tenan. Ya, suaramu gelani malah. Kok cangkemmu meneng osek, wong aku takon kene kok ngapusi bohong kok. Yo, ten meneng os. Mas aku ya bacot kan, Dok. Ojo lali